Sekar mangambar gondo arum sumarebak ngebeki madyaning Taman Sari negaring Pringgondani kadingal Sang Dyahayu Dewi Arimbi leledang amethik punang Sekar kinarya cecunduk lumampah lon-lonan sakedhap-sakedhap kendel sarya mesem rikma denore tumumpang pamidangan kiwa lawan tengen hanjanges wimbuh pantes nenggih menika warnane putra nata sawarga Prabu Tremboko ing mijil pawestri pewangi Sang Dyahayu Arimbi sola slagane tuwin sola bawane benten kalawan saban mula damel kagiat jroning galih ing ngraka Sang Prabu Arimba duping longok madyaning Taman Sari ngawuningani dhateng solabawanipun ing Rayi Dewi Arimbi. Bila sigra mlebet jroning taman, lelenggahan madyaning taman kumeja tinggalih Hanjula. Penggaling Sang Dewi Arimbi mulat ing ngraka Sang Arimba. Dadya pungun-pungun pasuryaning Sang Dyayu Arimbi ing batos lamun kadenangan lawan ingkang ngraka. Mila sigra mabukuh Susilastawa anyandak koncan ingkang ngraka ginandheng astaning Sang Prabu Arimba ing cipta Sang Prabu Arimba wis prahita bilih wonten ingkang ginebeng saklebeting penggalih dening Sang Dewi Arimbi mila lon-lonan dinajab sak pejagong ingkang rayi dadya kumangru jeneng pangandika Sang Prabu Arimba ingkang dereng kababaring lisan mangkya darajating raja kawunan ros sunyaruri atilar silas tuti Susajana sarjana kelu kalu lungkala tida tida
tandaning dumadi Om Tetian Kololudra Mas Patik Raja Dewaku oh ladala jebul bener apa kang dadi aturing para mban yen dawasana pirang-pirang dina iki solah slagane adiku wadon Harimbi ingkang beneh kan adat ingkang wis bareng aku nyatakake ana ing jroning taman lha kok jebul pendak-pendak ana kembang ingkang mekar hambabar gondo arum mbok caketi mbok liling-liling sinartane sem ingkang anyungging lati sawise mengkono kembang mbok petik kinarya cunduk ana ing talinganmu nggonmu lumaku wae beda kalawan adat ingkang wis Harimbi adiku wadon Harimbi maragake satemene apa ingkang ginebeng jroning penggali ing siadi teka kaya mengkono solah slaganing Yai Harimbi sewu-sewu kalapatan Ki Agung Mangaksama ya Kakang ya ora dadi ngapa wanter pandanganing Kakang Harimba marang adimu Harimbi tur dasare ya wis kadenangan apa ingkang ndak lakoni ana ing jroning taman ngerti ya Kakang lamun wis pirang-pirang sasi iki atiku rasane seneng banget atiku rasane gumbira lho atimu rasane seneng atimu rasane gumbira sebabe apa ana bab ingkang cumandha ning jroning atiku setemene ora lamun ora tak babarake marang Kakang Harimba ora ndaturake marang Kakang Prabu Harimba yektine yo mung bakal mbak simpen dhewe nanging bareng wis konangan kelawan Kakang Harimba piye meneh aku bakal prasaja yo kuwi luwih becik maragake kowe prasaja karo kadangmu tuwa Kakang Prabu piye Harimbi nalika semono Kakang Prabu prisa dhewe yen to aku kuwi seneng dolan kelawan kanca-kanca sabaraanku iya pancen aku ora nate menggak kelawan kekarepane adiku wadon yen kowe kepengin menyang endi wae mesti bakal ndak lilani sabab kowe wis bisa njaga marang awakmu dhewe iya Kakang nalika semono nggonku dolan tekan negara ing Eka Cakra negara ing Eka Cakra pancen bener mangkono nalika semono jroning negara Eka Cakra kuwi geger sabab saben pitung dina sepisan kawula Eka Cakra kudu ngaturake ya kuwi wujude menungsa kinarya cadhong daharing Prabu Baka. Negara ing Eka Cakra nalika semono padha keweden. Awet solah bawaning Prabu Baka ingkang demen mangan daging menungsa. Iya. Nalika semono ingkang entuk cadhong dahar sarta kok entuk ngaturake cadhong dahar ya kuwi saka ing kademangan Manahilan ya kuwi ingkang aran Resi Hijrapa. Nalika semana Resi Hijrapa nggawa wujuding menungsa ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Diaturake marang Prabu Baka. Tobat. Nalika semana dupi menungsa mau bakal didhahar dening Prabu Baka, eloke menungsa mau ora tedas dicokot dening Prabu Baka, malah Prabu Baka temekaning mati kalawan satriya mau. Yo, aku wis krungu kabare. Tobat wiwit dina kuwi Kakang, yen to aku kelingan lan citrane satriya mau. Atiku kuwi saya seneng, atiku bungah. Apa iki sinebut ketukulan rasa tresna ya Kakang? Gosek to. Kowe iki bangsaning raseksi. Wondene satriya mau bangsaning menungsa, apa ya kelakon bisa nampa lawan kowe? Tresna kuwi
sauruping jiwa ingkang suci lho Kakang. Nadyan aku bangsane ra seksi, nanging satria mau wujuding menungsa. Upama Gusti marengake dadi jodho dhaupku, ora kurang jalarane. Yo sak karepmu nggonmu ngarani. Nalika semana tambuh-tambuh, bareng ketemu asmane Batobat, kaya ngapa bombonge atiku, kaya ngapa senenging pikirku. Sabab satria mau ora mung slamaking satria nanging turasing Witaradya. Saya banget nggonku ketaman rasa Branta, ketaman rasa asmara kawan satria mau Kakang. Osik. Banjur satria mau arane sapa? Jenenge sapa yen pancen mengko aku ngerti, aja kuwatir. Aku ingkang bakal sak pejagung karo satria mau. Bakal ndak aturi mengku garwa lawan adiku wadon sing ndak tresnani. Batobat, kowe tenan apa piye Kakang? Yo, lahir batin. Yen to pancen kaya mengkono Kakang, aku tak blok karo Kakang Arimba ning aja kaget yo Kakang. Yo, aku ora bakal kaget. Satria mau jaring ora akeh padha ngendikake. Yen to satria saka ing pertapan Saptawarga atmajaning Dewi Kunti Talibrata, kowe putraning Sawarga Prabu Pandhu ingkang aran Raden Bratasena Kakang. Batobat. Tekan semene aku ora bisa nglalekke Raden Bratasena, tansah gumana musik ana ing atiku, tansah leledang ana ing maningaling adimu Arimbi. Piye nggonku bakal nglalekkake apa iki ingkang winastan kapandhuk beda ring rasa tresna ya Kakang. Buta Pandhawa tata gati wisraya siung nyamawinges tutuk mengolir gosela mangling. Tutuk mengolir gosela mangling. Latal Kosek Harimbi aja kesusu. Yo sak karepmu nggonmu bakal duwe rasa tresna karo Raden Bratasena, nanging sadurunge mbok lakoni petungen gelar lan gulungen. Aja nganti kowe gawe wiranging dulur tuwa, aja nganti kowe gawe wiranging Kanjeng Rama Sawarga. Batobat, apa to sababe dene Kakang Arimba maring dawuhe mengkono? Kowe ngerti dhewe. Bratasena kuwi anake Prabu Pandhu, mongko Prabu Pandhu kuwi sing nyedani Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi sing dadi jalaran sedane ya Prabu Pandhu tuk nalika perang pamuksa nalika semono. Apa ya kelakon kowe bakal sewita marang Raden Bratasena ingkang nyatane kuwi turasing Prabu Pandhu. Oh, Arimbi. Apa ora jeneng kowe nyengsarake karo dulur tuwa, kowe nyengsarake karo Kanjeng Rama. Teka kowe banjur sewita marang ngarsaning turasing mungsuhe wong Pringgondani. Batobat. Kakang Prabu mestine kelingan to Kakang. Perang antaraning Astina lan Pringgondani itu nalika semana ora kok merga rasa sengit. Nanging merga ana wong kang icok-icok, wong kang lincipi, carang papak pekasan adu kono adu kene. Sinuwun Prabu Pandhu kebrongot penggalihe Kanjeng Rama uga nuruti marang Bramantyaning kakung. Wekasan dadi Brandayuda. Nalika semana wis padha ngerti yen to sejatine kabeh momong padha didu. Nanging merga ijiling Nalendra ingkang netepi marang jiwaning Nalendra. Mula ora kendhat, ora leren nggone nglakoni peperangan, malah diterusake. Turta sedane Kanjeng Rama kuwi ora merga disedani dening Prabu Pandhu. Merga nalika semana padha ngunggar marang Kasudebyang. Tur ora watara suwe Prabu Pandhu ya tumuli nusul manjing ana ing kasuwargan. Tegese antaraning Prabu Pandhu lan Kanjeng Rama Prabu Sawarga Trembaka wis ora ana apa-apa, mula turune ora usah dadak duwe rasa memungsuhan ya Kakang. Aja duwe rasa memungsuhan yen kowe ngrasake kaya ngono sak karepmu. Nanging rasaning atine Arimba ora kendhat nggonku tansah ngajab besok kapan nggonku bisa malesku dituwuh lara wirang. Sedane Kanjeng Rama ingkang disedani dening Prabu Pandhu. Mula Arimbi aja suwita karo Raden Bratasena. Kaya aja suwita karo anake mungsuh kowe golek wong lanang liyane.
Aku ingkang bakal sagu nglamarake. Aja mung wujuding satriya nadyan Alendra mesti bakal tak lamar. Ning aja Raden Bratasena ya Arimbi tobat nyuwun sewu Kakang diparengana bakal mlumpat dirantya bakal medhot aku. Wah. Lego jebul wong yen kepanduk rasa tresna wong lanang karo wong wedok ki gawat wong wedok. Nek wis muni seneng ling ngoncet tenanan. Diapusi piye-piye ra iso. Oh, marai pusing. Oh, ladala ya. Arimbi. Satemene nggonku menggak karo kowe ora ngerti legetaning ati ning pun Kakang. Ora-orane aku bakal menggak nggonmu bakal dhaup karo Raden Bratasena. Ya ming saka pangiraku Raden Bratasena aja dianggep satriya sing jirih, getih, wedi mati. Niatku mung bakal junjung marang derajating Raden Bratasena. Harimbi, kamuktene adhiku wedok bakal tak totoi nganggo uriping Prabu Harimbo. Raden Bratasena kelakon mengku karo adhiku wedok. Nanging ana tembung bedah negara boyong putri bedahan pringgondani boyongan putri pringgondani Raden. Tobat Raden Bratasena Raden. Mboten kinten babar pisan bilih. Anggen kula kepengin nyupekaken dhateng panjenengan ewadene mboten saged kelampah. Saya dangu malah saya gumana musik wonten ing maningalipun ingkang abdi pun Arimbi Raden. Raos tresna kula menika sampun ageng sanget lan paduka Raden Bratasena. Menawi boten kasembatan kula dawuhan panjenengan, trima kula pados margining pejam boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten saged ngadosi paduka Raden Bratasena wonten ing alam tujuh mrapten telan menika dinten mangke kula kedawan Raden Bratasena. Tobat. Aduh. Apa-apa sing tak sawang kok dadi wujude kaya Raden Bratasena watu ingkang ting jenggelek. Ndak sawang kaya Raden Bratasena lagi lenggan. Wit-wit sing gedhe ndak sawang kaya Raden Bratasena lagi jumeneng piye kaya ngene iki lho rasane wong kebondo marang rasane rasa tresna. Ora iso digipatake Raden. Kula prasetya kaliyan panjenengan Raden Bratasena panjenengan wonten pundi? Kula nderek panjenengan Raden Bratasena keparenga wonten sekolaning penggalih kula ngunggah-unggahi dhateng paduka Raden.
Bagong. Oh. Miat langening kalanggiwana gelar pandhaan muncar tinon lir kekonang surem solotetan padang kekukek sadulita mel Ndara mandhap saking pertapan Saptaarga sasampunipun nampi timbalanipun ingkang eyang inggih menika Begawan Miyasa anggenipun tindak boten kendel nanging sareng dumugi wonten ing andhap. Ndara kendel boten mobah, boten musik. Asta dipun tumpangaken wonten ing dede. Wonten menapa, Ndara? Mumuni dodo kok dede. Bapake mlaku nderekke Ndara ya gleling kae mundur barang bandemi pelem barang Semare apa ora weruh kowe bandemi pelem entuk loro jaluk anake ora entuk krokot diturut galan ngongso tenan Semari mbiyen maling dungkulmu bapak ya mung mergo ngelih kuwi nderekke Ndara iki ora tau mandeg ora tau jajan, ora tau ngopo-ngopo, mula ya nek ana woh ning dalan ya terus dijupuk dimakem, dienggo kekuatan kok ya. Pripun Den, kula aturi paring pangandikan dhateng kula. Napa sing dingendikake Kang Eyang Begawan Miyasa kepareng kula cumadung dawuh Ndara. Pak, kula Ndara iki nek Sungkawa ngene iki suwe. Suwe, paling ora engkole rampung Sungkawa iki tengah 6. Wah. Aja nganti setengah 6. Kaya wayangan taun 70. Ha iki suwe nek ngene iki nek ora ana sing iso gawe legar penggalihe. Petro kowe nggawa kasih di player VCD. VCD, mbok direngeng-rengengke. Ndaramu biasane sok mirengake tetembangan. Oh, iya, ning nggon aku entek baterene, nggonamu go. Moh. Mun ora tak jileh-jilekke. Bapak iki lho pengen ngrungokke tembangke apa-apa. Iki nang pinggiring alas. Ayo coba direngeng-rengengke. Ayo, Truk, kowe sing ngrengeng-rengengke. Iki kok anakku telu kok ora nganggo gara-gara. Kowe sing ora ngerti kok. Turu kowe. Gara-gara mau gregeran. Gayane Bagong lho sing lucu banget. Tenane lho aku ajar nganu wae jenenge iki ngrumat bayi, Bagong ngajar gawe bengkel. Penonton iki nganti ana sing mlekar-mlekar saking ngantuke. Iya, mulane ora sok turu mer kowe iki. Ora ngerti anake do pentas. Mung micak-micak. Micak-micak cengelmu kuwi. Wong tuwa dunekke. Dadi wis do gara-gara wis. Aku kok ora weruh. Kowe jan wis telat lah. Gareng mau nembang apa? Gatik glinding. Wah,
apik banget. Kanca-kanca ora kaya biasane. Lah nyiter wis sikile barang melu nyiter kok. Saking kemrincing. Wah, tenan. Sing ngendang kowe karo ngedebape kowe iso ngendang kok piye? Iya. Apa orang gleleng? Lho. Wah, ora ngerti kok kowe. Tangane ngendang ki ora ngemati kendangan, ning mripate ki ngedebape. Piye kowe? Piye? Ning kono aman to? Tentrem to ning kono? Heeh. Ampun macem-macem lho mboten. Jian, sak jam-jame kok ngedep HP. Sak jam-jame kok ngedep HP. Endi ora neng bandara, endi ora neng transit. Endi ora neng makan pagi. Segone rung dimplok kok wis pundhar dereng-dereng wong dimplok. Ayo ora ngerti kok Semar. Apa iso? Iso. Ora pengalaman Petruk nembang apa? Lho rujak sira. Sing bawa Katna. Wah, aku nek ngerti suarane Katna wuda, Mar. Saking apike tenan. Kok protrok kan. Ah Bagong nembang apa? Bagong iki cah modern kok. Nembang apa ta mau Gang kowe? Walah ora ngerti. Nembang apa? Ah ora ngrungokke. Ah iya. Feeling. Wah. Feeling lagune sapa? Beatles. Weh, ngerti. Ngawur. Hah? Ngawur kudu lagune Beatles kok. Ah sapa? Kusman, Kusplus kok Kusman. Kusman kok dadi Kusplus. Bendaramu lipuren ala gareng. Wah, setelke rekamane sindenane Orisa, uler kambang. Wah, jeblok wetengmu. Hati-hati. Apik, wah apik ora mung suarane, apa-apane apik. Ndara ora kersa mirengke, aku sing ngrungokke Nala Gareng. Kowe iso nambahi 10 taun umure Bapak. Matur sembah nuwun, Pak. Menapa ing kula aturaken menika mligi misusaken dhateng Bapak menapa dene Ndara Permadi. Iya. Iya. Ah, syukur tak pangestoni muga-muga jroning kowe nglakoni urip ora patiya kepenak, sesuk ndang kere. Nek ora wong tuwa tak dulang lemah. Mengestoni anake kok kere. Truk? Ya. Ngene iki malah penak ya rumangsaku ya reng. Iya. Petruk arep ngopo? Sulapan apa piye? Ayo ora kok ya kok nggo kacu barang. Ayo jeneng wong nyambut gawe nek ora nggo kacu nek sak masa-masa gebrobyos ki ya iso diaturake apa dilap nganggo kacu. Nek saka rumangsaku Ndara iki ora seneng uler kambang, Pak. Seneng apa? Ndaramu seneng apa? Biasane sesuk di rengeng-rengengke tur Ndara iki mesti gawe cakepan iki mesti Sinom Parijata. Coba kaya ngapa? Sinom Parijata ya apik. Uler kambang ya apik. Sing nembang sapa, Petruk? Ah, nek Sinom Parijata kuwi apike ya mesti coba Mbak Ika Suhesti. Piyayi ngendi? Gunung Kidul. Wah. Aku ya tau duwe tepungan Ika. Ya Gunung Kidul. Gunung Kemukus. Nang saiki wis tuwa. Ngawur ora iki Gunung Kidul kok Gunung Kemukus mari omongane. Den Dara. Oh, ora kersa ngendika ngono luweh. Tak tembangke ngoyo-ngoyo. Obah wae ora. Iki tangane iki ra ning kene iki. Tangan nang kono kuwi elek ngono lho.
Wong susah ki ora prayoga. Bagong yo kekendelen astane Ndara kok didunke. Men gak ngendika. Ora mung ngomong anu kendel wae ngono kuwi iki apa ana kawan ki marai repot rasane ora. Ha iya. Arep nembang apa Bagong? Slendra. Oh iya. Patete songo. Ya. Nembang apa? Tak bawanane dhewe, Pak. Ya. Aku nek karo kanca-kanca ki srate percaya. Waduh. Tak bawanane ya, Pak? Ya. Bawani kaya ngapa? Miatrangening kalanggiman agar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot tahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga kendel madyaning wana Sang Permadi nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Hyang Wiyasa ing Saptarga bilih kinarya nyusul dhateng ingkang Raka nenggih Sang Bratasena ujab kacarita ingkang kekalangan Mahawan Gegana nenggih pandhita ing sumur gumiling Sang Begawan Anggara Parna mulat Sang Permadi jumbuh lan dawing Sang Hyang Bathara Indra bilih para Pandhawa ing kedah mbabar negari ing Amarta ya wujud Wanamarta sigra sinaut saking Dirgantara kagat kadurkasan kula Semar Badrana ya wau. Lho, aku mak gelibet Ndara Permadi ilang lagi meneng wae, Truk. Heeh. Piye, Pak? Piye, Pak? Kok tanggung jawab men. Ora mung meneng wae. Ketuane rombongan pamomongi kowe. Nek kowe ora gelem paring pangandikan gawe srana supaya Ndara iki ketemu tindake nyang endi dicolong karo sapa? Wis sudu Semar kowe, menenga. Do ning mburiku kene kabeh. Mareka den prayitna semore reseka balik titiyani gandayane trisanya purnama sasi ki Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe nalika semanten sejatine wis weruh kelawan kasunyatan Lurah Semar parandening mangke nanjihaken kelawan ingkang putra nenggih Sang Surapati ya Bathara Indra.